Oke Pak Jan kasih. Dumateng para tamu lan kanca-kanca sumangga mijantaken nggih menika ginting tresna larangan. Nalikane udan rene mong sliramu irawa manis datan bisa tak celaki nyatane isih tresna jroning ati tansaya larut anglang tancara rangut mong bisa nyawang fotomu ra krasa netes alo ing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe bangun tresna larangan sak macine yen to kowe gawe lara luwe becik wis tak trimo najan lara tak simpen di putih nyawa tak bisa tak berani orang nalikane udan mong kelingan liramu wong manis datan bisa tak celaki nyatane isih tresna jroning atiku tansaya larut ati berangkat kaya lamun mong bisa nyawang fotomu ra krasa netes karo ing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe ambangun tresna larangan tak macine yen to kowe gawe lara luwe becik tak simpan sajroning dada najan lara wis tak simpan di putih nyawa
kowe gawe loro duwe becik tak simpen sajrone dodo najan loro tak simpen pupute nyawa aku kudu lila nyatane isih karepe wong liya. Istimewa Bapak Jarkasi Menika gending tresno larangan. Tresno larangan. Panjake barang ya otomatis. Pripun. Kok otomatis tegese dos pundi menika? Tecar menika gending anyar sing pun memahami. Lah, jos nggih Bapak. Lah jan jos. Niku wau napa? Campur sari napa? MMT. MMT campur sari Indonesia. Ya. Ayo. Niki setunggal balik gending baru niki. Napa? Tresno bojone wong, masuk? Pun masuk. Tresno bojone wong. Oh niki volume baru lho niki. Pokoke jenengan sing terbaru ya. Wong nggih terbaru. Wong panjake otomatis tak sawang peh wong ganteng-ganteng. Iya. Anu jenengan kersa ngundang napa mboten beji ngoten? Wah gampil niku pun jelas niku. Wah gak ngerti ngene ngono. Wah esuk daftar. Ngaten nggih. Nggih. Niki anu umpami DP riyen ngoten mripun?